Warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Mak gini keluarga sederhana. Kumut-kumut padahal ya wis beratus pemirsa yo. Iki nganu pemirsa, berhubung apa nek ngarani iki anak-anak arep ngejak metu pemirsa. Jadi kan Mas Andi roh apa nek ngarani? Apa demuni to Mas ki lho? Tapoki. Tapoki. Takoyaki. Tapoki. Takoyaki. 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 Takoyaki versi Indonesia. Iki nganu pemirsa. Mae apa ngejak anak-anak tuku takoyaki. Takoyaki. Ning nyah ndak ngomong dhewe kok Takoyaki. Wis ngomong. Takoyaki, wis takoyaki, wis oyak-oyak. Jadi iki mae arep metu rono pemirsa ape mencoba takoyaki sing jarene Mas Andi kuwi terlalu enak banget. Jare rasane kuwi apa ya lembut, enek sosis, enek sing boh kaya ngono. Soale kan Mas Andi ora tau mangan sing aneh-aneh ya pemirsa. Jarene takoyaki kuwi panganane wong Jepang kaya ngono. Dadi iki mae mau mencoba ke sana. Ya wis pemirsa yo, ditunggu ae. Konten takoyaki ini. Ayo. Mandiin apa? Begini batang. Helme. Apa duwe ning omah ae? Ya. Kok dibungkusno? Ya. Sopo nang. Pak, mangkat sik. Assalamualaikum. Pemirsa, soalnya jam sekitar jam 8 ya, setengah 8. Seperti biasa. Iki jane lagi isak apa jam 8, Mas? Hah? Barisa. Jare mangke iki jam 8. Lampu merah nah. Ini lampu merah terus pemirsa. Kareda le. Kareda apa jatuh? Hah? Enggak. Lagi pemirsa, sudah mau sampai ke tempat takoyaki. Heran panganan sing aneh-aneh kok jebule rasane yo mantul. Ambune segere cahaya bakar. Rame di iki yo. Ini guys.
udah sampai iki wis tekan pemirsa ya, wis tekan panggone takoyaki. Saatnya kita berpesan pesen ya pemirsa. Ya udah. Bro. Hmm? Bro. Cukup piro? Yo apa salahnya sing dibungkus siji? 1000. Ayo pesan. Sibuk. Itu kan. Sampun. Untuk sekolah enggak? Pakai sekolah enggak? Nggih, pakai Pedas ya? pakai cakalang nggih. Dimakan sini apa digoreng? Oleh dia ada isik ngono lho, Mak. Masalah pan kene gak iki ngene. Oh, anak. Iya, iya sih ini padah ya. Tapi panas. Ini apa Bu? FB cakalang. Iya, FB. Ya kayak itulah kayak FB. Abunya kayak Iya. Ya. Masih di sini dibungkus no si mayone. Kan wis mangayo. Iya, iki pemirsa lanjut ya. Berhubung iki mau kan arep di kene gak sida ya pemirsa. Seperti biasalah Mas Andi wonge rodok-rodok. Haha. Jadi iki dekne ngejak ning taman. Jadi iki kok tak bawa ke taman, yang satu dibungkus bawa pulang ke rumah. Terus ikuti lanjut ning taman. Dan namanya pundi? Mau ke Bilan. Oh, Sambong. Nggih, Bilan Sambong. Bakale sumpah pemirsa aslinya masih muda sekali. Sama ya? Nggih, saatnya dengan terus ya. Nggih. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Gato pemirsa. Terus sampean sambut tahu desa. Oh, kula mlebet. Oh, Bu, nggih, mlebet kidul, Bu. Merah sae. Kapan nggih. Amit nggih. 20.000 pemirsa. Bisa jadi cepet banget tinggal bawa ke taman. Nek kene yo. Nek kene Padang. Iya, Mak. Catol katok. Ini nih Ferry. Ya oh helmku. Motor. Ketok. Kuncine tak gowo. Nah, dijajal. Pemirsa, Gustur. Kita review di Taman Seribu lampu. Seribu Lampu. Cakalang ngambune kok panggang yo. Bon. Ini pemirsa yo. Yes, kita review. Soalnya emang kurang loh. Motor gak ketok apa deh. Wes. Monggo pemirsa, saatnya kita review takoyaki. Boh, iki maksudnya nek do loro, Mas. Mbok bakale paling mikirnya 3 batu paling enak. Hah? 3 batu paling. Bismillahirrahmanirrahim. Ini lembutnya yo. Sekali-sekali jajan takoyaki pemirsa ya. Versi Indonesiane ngono.
Oh, delok isine sosis. Legit banget. Iki ana mayonese. Ada guys. Dhisik. Pemirsa. Iki ana mayones, ana caos, ana cakalang iki. Enak. Enak iki. Biasanya gak enak loh, tapi ini kok enak yo. Sing ning jualan biasa sing ngono yo nang sekolahan. Beda. Gak seenak iki lho, legit banget iki. Malah. Soalnya enak mayonnaise, enak frite, enak sosisnya, jadi rasanya komplit pemirsa. Enak banget, boleh di marani nih. Emang mau belum makan pemirsa, soalnya Mas tadi mau ngejak mak ayo tuku takoyaki loh. Apa-apa. Ini crispy kriuk, ana rasa gurih komplit. Dewi, entekno. Mah kowe. Ini dulang aku sitok. Lah. Legit banget sih, Panas enggak? mantap. Aduh, kecantol. Sijine 1000 pemirsa. 5.000 untuk 5. Nawi. Panasen. Adine panasen di. Kalau bedel kasih mateng ya. Iya, dek gurih. Paling mau sing sampai 3 mulai. Sing diwewen nempake. Ya banget, Mak. Panas padha ae. Ditamoni wi gak apa-apa wi. Wis tak jak metu ya. Wis gak Wis gak ning. Kok Lucu dene. Mulane sithik-sithik nek nyokot. Lah kowe pak mbok blok kabeh jan. aku banget. Lah ya nek ngono ya jumring-muring. Kok iso Mane nyantai, rasa kesusu. Udah mulai. Loh, apa bener toh? Mulane aku tak pengin kowe melok ning omah karuan. Mulane ning ndi gak usah melu. Wes gak usah melu. Seneng. Lagi ngene wis muni gendang mulai. Nek ning omah nggih kiri metu. Nek ning jaba bendang mulai. Kasih paham, Mak.
kasih paham. Wes. Nah, malah ning omah mbek pake. Nek mae metu. Semangat dintekno wi. Besok. Iki sijine 1.000. Rasanya tidak kalah karo seneng restoran kuwi. Enak banget. Jabone kriuk. Jerone kuwi legit, apa nek arane iki lho? Lembut. Lembut. Terus ana sosise. Ana iki lho pemirsa. Takalang. Udang kering. Enak banget. Sing arep tuku ning Cepu Andeng Sinar Jaya, Ning Kuramil. Andeng Kuramil. Wes iki nek dienggo dipangan dhewe marah pemirsa. Tuku sebelah ono gumo-gumo wisan. Hah? Tuku sebelah gumo-gumo. Nah. Lumor itu tenang. Alhamdulillah. Alhamdulillah pemirsa yo wis selesai. Berhubung ning kene ora ana tempat sampah ya pemirsa. Jadi tak bawa pulang. Gue buat ning omah. Terus pemirsa aku tutup. Jadi pemirsa iki mang yo jalan-jalan ning taman golek iki mangan takoyaki. Jadi tak tutup sak menehe videone mae nek salah omong sing laku perbuatan keluargane Mas Gini Family. Mas Gini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa nih Mae KB, terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koin banyu kali. Agung koin banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.